Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpeganglah kalian pada tali Allah bersama-sama, jami'an, ya toh? Bareng-bareng. Wala tafarraqu artinya apa? Teman-teman. Selama ini Anda jawab browsing, wala tafarraqu artinya apa? Jangan bercerai-berai. Bercerai-berai itu agak kurang cetha. Saya menerjemahkan jangan bikin firqoh-firqoh. Jangan bikin firqoh-firqoh, jangan bikin golongan-golongan, jangan bikin aliran-aliran, jangan bikin madhab-madhab, jangan bikin institusi-institusi, jangan bikin kepingan-kepingan atau pecahan-pecahan. Itu kan semua wala tafarraqu, melanggar wala tafarraqu. Jangan bikin firqoh-firqoh. Tapi kita sudah dicontohi oleh mbah-mbah kita, oleh ulama-ulama kita bahwa Islam itu tidak cukup karena harus jelas Islam itu Ahlussunnah wal Jamaah atau bukan. Kan gitu kan? Sekarang banyak orang tidak berani ngomong bahwa saya seorang muslim. Saya seorang muslim Islam yang jamaah. Jadi pokoknya golongan meneh. Ono muslim meneh Syi'i atau Syiah. Ono muslim meneh apa rek? Nahdlatul Ulama, muslim meneh Muhammadiyah, muslim meneh Persis, muslim meneh apa MTA, muslim meneh LDII. Jadi pokoknya pecahan-pecahan pecahan. Lho, wong kon iku dadi wong Islam gak iso bersatu kok malah gawe pecahan-pecahan. Makanya Ma'iyah ini saya sumpah kepada Allah dan kepada kehidupan saya sendiri bahwa Ma'iyah tidak boleh menjadi golongan. Dan minimum tidak pernah saya niati untuk menjadi firqoh, untuk menjadi aliran. Jadi gak ono kok aliran Ma'iyah, iki aliran Ma'iyah, iki golongan Ma'iyah, iki bolo Ma'iyah, iki jape mede Ma'iyah, iki geng Ma'iyah, ojo. Saya tidak, sama dengan Imam Syafi'i dan madhab imam-imam yang lain dulu tidak pernah bikin, tidak pernah bermaksud untuk bikin golongan. Tapi kayaknya ono golongan itu, nek Indonesia itu golongan madhab Syafi'iyah, engko nek di Mesir iku ono sing Hanafiyah, ono sing Malikiyah, sak piturutine. Malah bikin golongan. Seharusnya kita itu bersama-sama bermaiyah, memahami Islam, kemudian setiap perbedaan itu ada di dalam diri Anda masing-masing. Wong kon nek ana sing seneng soto, ana sing pecel, ana sing seneng gudeg, ana sing seneng sate, ana sing seneng soto ngono ya, macam-macam ya. Kan ndak perlu bikin grup soto toh. Gak perlu bikin geng soto iki geng, gak perlu ngono. Jadi Ma'iyah saya melarang, meskipun saya tidak punya otoritas, tapi saya dalam hati saya tidak pernah ikhlas dunia akhirat kalau Ma'iyah suatu hari menjadi golongan, menjadi aliran, menjadi madhab. Tidak boleh jadi madhab. Dia punya sifat madhabiyah di dalam dirimu masing-masing. Tapi tidak perlu diadministrasikan, tidak perlu diidentitaskan, tidak boleh sampai ke aliran dan golongan tadi itu gitu. Jadi gak ono. Makanya Ma'iyah itu melarat. Soalnya nek kon ormas kan sumbangan pemerintah jelas, perusahaan-perusahaan bisa dijaluk duit. Nek sampean parpol kan rutin dapat subsidi dari pemerintah gitu ya. Nah, kalau Ma'iyah itu kan melarat sak melarat-melarat, gak duwe apa-apa. Jadi Ma'iyah kasih piro saiki? Pul. Kas Ma'iyah sekarang pirang? Wong dapurmu dijak urunan ya gak gelem gitu. Gitu ya. Jadi Ma'iyah tidak akan mengemis kepada siapapun di muka bumi. Ma'iyah menerima dengan ikhlas dan rasa syukur kalau Allah melimpahkan rizki. Kalau tidak, ngersulo gitu kan. Gitu? Ya mek ngersulo tapi gak muring-muring ngersulo. Kok cirek ngono. Nek paling ngono tok ya. Kok cirek tak ewangi tuku Magetan lho aku ado-ado rene gitu. Anak bojoku tak jak nginepe ya gurung karuan, wis tak ewangi ben wulan kaya ngono Ma'iyah ndik ndi-ndi. Nah, awakmu aja njaluk apa-apa. Jangan menuduh Allah tidak punya kasih sayang. Jangan menuduh Allah tidak Rahman Rahim, jangan menuduh Allah tidak Raufur Rahim. Kanjeng Nabi aja Raufur Rahim kok. Ya. Apalagi Allah kan begitu. Kanjeng Nabi aja azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina Raufur Rahim. Jadi Rasulullah aja, Kanjeng Nabi aja Rauf Rahim. Ya. Jadi jangan pernah ragu-ragu bahwa Allah akan melimpahi rezeki kepadamu berupa apapun yang menurut Allah benar. Dan jangan pernah menuduh Allah tidak memberi rezeki kalau kamu miskin. Karena mungkin miskin itu adalah adalah bentuk rezeki dari Allah kepadamu. Tapi kita tidak tahu dialektika dan hubung-hubungannya urip sedemikian rupa yang sifatnya sangat ma'iyatiyah. Hidup itu sangat ma'iyatiyah. Jadi gurung mesti, rek. Kok delok teko kene ngene, kok gurung ngono. Maka kita belajar untuk tampak secara bulatan dari segala sudut, dari segala sisi, dari segala arah, termasuk resolusi dan jaraknya itu kita cari semuanya supaya kita itu memenuhi apa yang Allah firmankan, ادخلوا في السلم كافة. Allah kok memilih silmi ya? Kok tidak ادخلوا في الإسلام كافة? Kalau menurut saya, Allah kan memilih kata silmi, bukan Islam. Karena Allah sudah tahu bahwa Islam itu akan diidentitaskan. Islam itu akan dimaterikan. Tidak dijaga nilainya. Ya gak? Akeh ta gak wong Islam tapi maling? Ono ta gak? Ono ta gak? Ono toh? Nah, Allah mengatakan ادخلوا في السلم, maka silmi itu adalah hakikatnya Islam. Jadi hakikat kelembutan, kasih sayang, cintanya Islam itu. Jadi masuklah ke situ كافة secara menyeluruh. Secara menyeluruh. Jadi saya tidak mau. Jadi NU ngelihat Islam beda dengan Muhammadiyah ngelihat Islam, betul enggak? Maliki melihat Islam beda dengan Syafi'i melihat Islam, betul enggak? Nah, Ma'iyah tidak nyaingi. Ma'iyah itu mempelajari, ya Syafi'i ya dipelajari, Maliki dipelajari, NU dipelajari, dan diberi simpati. Pokoknya Ma'iyah ngejak bareng terus. Masih disisihkan, masih diasingkan, masih dibuak-buak wong gak masalah. Tapi kono ojo mbuak wong. Jadi awakmu didolimi gak apa-apa, tapi sing penting awakmu gak mendolimi, ngono ya. Makanya kan kita tadi selawatan وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين سالمين, ngono ya. Jadi gak apa-apa. Sayyidina Ali mengatakan كن مظلوما ولا تكن ظالما. Jadilah orang yang didolimi kalau pilihannya cuma itu, dibanding kalau kamu menjadi orang dolim yang mendolimi. Jadi kalau ada pilihannya cuma dua, mendolimi atau didolimi, kita milih didolimi. Dan saya memilih itu dalam selama hidup saya sampai 70 tahun ini. Saya memilih didolimi apa-apa. Dan saya tidak pernah marah. Saya tidak pernah benci kepada mereka. Saya tidak pernah tidak ikhlas kepada semua yang ditakdirkan Allah untuk hidup saya. Masih aku muring-muring nang awakku dhewe, masih aku kecewa karo dunia ya. Tapi saya kepada Allah ikhlas, ridho seridho-ridhonya, ikhlas seikhlasnya, neriman sak neriman-nerimane. Ngono lho, kepada semua yang ditentukan oleh Allah. Itu ya. Jadi arek-arek mempelajari nilai dan materi tadi itu jangan menuju pencapaian filosofis, epistemologis atau kognitif ya. Pencapaian kita adalah pembiasaan untuk selalu melibatkan hakikat dari nilai dan dari materi itu di dalam setiap pengalaman kita gitu loh. Jadi kita terus akan menerus berproses karena mulane aku sering takon arek-arek iki, nek aku wis gak ono jek rene ta gak? Aku takon. Jek sinau bareng ta gak? Jek nang Menturo. Temen ya. Nek kon ternyata gak, berarti kon biyen iku rene mergo aku. Berarti syirik kon ya. Sinau mergo Cak Nun, mergo Mbah Nun, gak apik. Sinau ku mergo awakmu butuh sinau karena Anda dianjurkan dan diajikan Allah untuk sinau toh. Iqra, setiap hari itu iqra, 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 iqra. Makanya iqra itu kita wujudkan dalam pendidikan dengan madrasah. Madrasah itu dari kata dirosah. Dirosah itu artinya meneliti. Riset. Sebenarnya anak Ma'iyah itu nomor satu harus riset. Riset itu tidak persis seperti metodologi akademis yang pernah ada ya. Pokoknya awakmu untuk kesadaran riset. Nah, kita selalu melakukan riset. Jadi dasar hidup kita itu iqra. Maka saya tidak pernah, sampai hari ini saya masih iqra. Sampai hari ini saya masih tadi ngasih Saipul banyak hal yang selama ini belum pernah ada. Termasuk syariat tadi itu, syariat itu bukan yang paling, selama ini kan syariat itu, oh nek Surata iku syariat iku jek sembayang, nek aku wis mari terus gak sembayang. Aku nek jumuan nang Mekah ngono toh. Ono ngono-ngonone toh ya. Enggak, makrifat itu ilmu dasar, yaitu pengetahuan tentang kehidupan. Yang kemudian kamu cari hakikat dari pengetahuan itu, dari fakta-fakta itu, kemudian kamu temukan dan kamu cari, kamu kreatifi, kamu ijtihadi, untuk apa itu semua? Itu namanya thoriqot. Kalau torikotnya macam-macam, terus nanti Anda memilih di antara torikotnya ada yang tidak baik, ada yang haram, ada yang makruh, ada yang halal, ada yang sampai ada yang wajib. Nah, syariat itu adalah ketika Anda sudah menemukan yang wajib-wajib dari pengetahuan torikot Anda. Ngono ya. Kira-kira ngono.